mulai nata lakune awake dhewe apa ya iso nemu mulya uripe awake dhewe. Kudune awake dhewe ndang bisa balekne kabeh iki asale saka Gusti Allah. Termasuk kahanan niki ya kersane Allah. Kudune ndang balekno marang kersane Allah niku wau. Fafiru ilallah. Kabeh tembung mung dadi ujar lha mek janji-janji palsu. Padahal awake dhewe pas nalikane saderenge dicipta, saderenge kelahir teng alam donya, jelas-jelas awake dhewe niki sampun dijanji sira manungsa. Sliramu bakal den uripi. Bakal den uripi. Yen wis urip kudune